Sugeng rawuh para sedherek, sugeng pepanggihan malih kaliyan kula, Pramesti Ayuning Tias, lan Narami Zarefka Putri ing channel menika. Kaya dene crita Romeo lan Juliet, ing tanah Jawa ana crita Ramayana. Ramayana iku apa to, Nar? Ramayana iku seka tembung Rama lan Ayana. Rama ateges Prabu Rama lan Ayana tegese cerita. Ramayana tegese critane Prabu Rama Wijaya. Nah, bener kuwi. Ceritane Prabu Rama iku garwane Dewi Sinta. Prabu Rama duwe adi jenenge Lesmana. Kacarita Prabu Rama Wijaya lan Dewi Sinta lunga ing alas Dandaka dikancani Lesmana. Dewi Sinta weruh kidang emas, banjur njaluk supaya Prabu Rama nyekel kidang kasebut. Kidang mlayu ngedoh mula Prabu Rama anggone nguyak suwe ora bali-bali ing papan sakawit. Dewi Sinta banjur merintah Lesmana supaya nyusul rakane. Nalika Dewi Sinta dhewekan, Rahwana kasil nyulik Dewi Sinta lan digawa mabur ing negara Ngalengka. Nalika ing gegana, ana manuk Jatayu meruhi, lan sedyane arep nulungi Dewi Sinta. Ananging Jatayu malah ketaman gamane Rahwana nganti swiwine sengkleh. Jatayu kelaran ora bisa mabur maneh, malah tiba ing tengah alas. Nalika Prabu Rama lagi bingung goleki Dewi Sinta, Prabu Rama meruhi manuk Jatayu kang lagi kelaran mau. Prabu Rama nyedhaki Jatayu, banjur kandha menawa Dewi Sinta diculik Rahwana. Prabu Rama banjur njaluk tulung marang Anoman. Sek, sadurunge nglanjutke, sapa iki sing ngerti anggone Prabu Rama njaluk tulung marang Anoman? Nah, bener. Prabu Rama njaluk tulung Anoman kanggo goleki Dewi Sinta ing Ngalengka. Anoman kasil ketemu Dewi Sinta, nanging Anoman konangan prajurit Ngalengka. Anoman banjur diombong, nanging Anoman ora bisa mati. Malah mlumpat-mlumpat karo ngupat-ngapitke buntute kang wis ana genine. Wusanane kraton Ngalengka kobong kabeh. Anoman banjur mulih matur marang Prabu Rama yen kasil bisa ketemu Dewi Sinta. Anoman uga matur yen dheweke konangan banjur dicekel, malah banjur dicekel nanging bisa uwal. Sabanjure Prabu Rama didherekake Anoman lan Balawanara nglurug menyang Ngalengka saperlu mboyong Dewi Sinta. Ing kono dumadi peperangan antarane wadyabalane Prabu Rama lan Rahwana. Wusanane Rahwana kalah. Dewi Sinta diboyong mulih ing Ayodya. Ananging sawise tekan Ayodya, Prabu Rama lan kawulane cubriya marang kasetyane Dewi Sinta. Kanggo mbuktekake kasetyane Dewi Sinta nindakake pati obong. Ananging dheweke ora kobong, malah sansaya tambah mencorong katon ayune. Cerita Ramayana iku mau cerita sing nggambarake katresnan kang utuh nganti pungkasaning pati. Ngeja tresna tenan ya Sinta ing Rama. Hooh to, Nar, kasetyane Dewi Sinta iku ibarate mangan gethuk marai lemu senajan ngantuk tak enteni balesan chatmu. Tiwas tak tunggu, ditinggal turu. Duh, wis kaya ceritane dhewe iki. Cekap semanten, pepanggihan malih ing cerita liyane. Matur nuwun.